isnani yakrahuma ibnu Adam. Utawi rong perkara iku yakrahu gedhing ha ing rong perkara mang sapa huma ing rong perkara mau sapa ibnu Adam. Dadi ana rong perkara sing rata-rata menungsa iku gedhing. Tapi gedhing gak gedhing iku awake dhewe kudu gelem. Gelem gak gelem awake dhewe ya bakal nglakoni. Siji yakrahul maut. Gedhing sapa ibnu Adam al mauta ing kematian. Rata-rata manusa iku gedhing mati, ora gelem mati. Tapi gelem gak gelem iku kudu mati. Gelem gak gelem kudu mati. Mergo proses awake dhewe akan menuju di kehidupan yang abadi ku melalui jalur kematian. Gelem gak gelem kudu mati. Wal mautu khairun lahu minal fitnah. Utawi kematian iku khairun luwih apik lahu tumrape menungsa minal fitnati timbang nglakoni perkara sing elek tinimbang fitnah. Nah, kematian iku kanggone wong sing elek. Wong sing biasa nglakoni perkara elek ora nang tobat-tobat. Iku mati iku luwih apik. Oh, dijak apik kok ora gelem, dijak apik kok emoh. Sampai tuwek kok emoh. Sebenarnya kematian itu lebih baik. Mergo memperbanyak dosa. Kematian tapi kematian sing normal ya ora kematian kok pendat ngono ora. Ya, kematian sing normal. Jadi kematian itu lebih baik kanggone wong sing elek-elek. Kita kakean dosa. Manusa ditakoki iki kepengin mlebu surga, pengen. Tapi kaya kepengin mati mau durung sik. Iku rata-rata manusa iku lho pengen mlebu surga ta ora pengen. Nang kake mati ya emoh. Mergo kematian iku kaya perkara sing medeni. Kanggone wong sing ora patek duwe iman. Tapi nek kanggone wong sing duwe iman iku malah kangen datangnya kematian. Pengen nanggake kanggone wong sing duwe iman. Wong sing bener-bener cedhak karo pangeran iku malah pengen nanggake. Untuk tondo-tondo akan datangnya kematian itu malah seneng kanggone wong sing api-api iku. Tapi nek kanggone wong sing arek-arek ya mati. Malah wedi roh musim pagebluk kok sesuk mati ana mati malah wedi sesuk iki nang aku. Lha kok ditakoki kepengin mlebu surga pengen, lha kepengin mati mok. Ya repot ngono iso. Dadi pengen mlebu surga iku ya melalui jalur kematian. Ya padha wae wong ditakoki kepengin urip enak, pengen tapi ora gelem mergawe. Wis kaya ngono kuwi. Pengen duwe HP sing apik, pengen tapi ora gelem mergawe. HP-ne sapa sing dikekno. Wis kaya ngono kuwi, pengen mlebu surga tapi ora gelem mati. Moh mati. Tapi awake dhewe iki gelem ora gelem tetep mati. Gelem mati ya tetep mati, ora gelem mati ya tetep mati. Gedeng mati ya tetep mati, seneng mati ya tetep mati. Jadi kalau awake iki seneng daripada gedeng. Kalau seneng daripada gedeng, mau gedeng ya tetep mati, ora gedeng ya tetep mati.
Ya lu dipersiapno ngono ae. Lah apa awake mikir mati piye? Aku ora mati terus piye nasibe bojoku? Nasibe anakku lho kok iso jamin nasib anak bojo wae. Kamelitene ra karo-karuan wae yo. Rata-rata menungso aku nak mati terus nasibe anak bojoku piye? Lah kok koyo iso jamin. Apa mau urip apa yo jamin nek anak bojomu tetep kepenak. Urip penak terjamin. Jadi bocah sing soleh-solehah kan yo gak jaminan. Tapi nek iso ya awake dhewe kan yo njaluk panjang umur tapi panjang umur sing manfaat kan ngono. Panjang umur tapi panjang umur sing manfaat. Ora kok panjang umur tapi panjang umur sing ora manfaate blas. Urip ora tau dienggo ibadah, ora tau dienggo ngaji, ora tau dienggo pikiran. Iku repot. Waya krahu sing nomor 2. Waya krahu lan gedeng sapa man kilatal mal ing di bondo sing sithik. Ing sithike bondo. Kilatul mal utawi bondo sithik iku aqallu. Nyithikake lil hisabi maring hisab. Rawahu Ahmad an Mahmud bin Labid ya. Sing nomor 2 rata-rata menungso iku gedeng nak duwe bondo sithik. Gedeng nak duwe bondo sithik ora patek seneng nak ora patek di duit. Ya. Tapi ya ora patek gelem tenanan. Mergawe ora patek gelem ndonga ora patek gelem. Apa mergawe tok. Ora patek gelem ndonga. Donga tok ya ora patek gelem mergawe dadi ora cocok. Dek wedi melarat tapi moh ora ana usahane. Padahal melarat iku wakilatul mal aqallu lil hisab. Apa digawe melarat, digawe di bondo sithik, iku sebenarnya ya sebuah nikmat. Sebuah nikmat. Kena apa kok di bondo sithik nikmat aqallu lil hisab. Nyepetno hisab, nyithikno hisab. Kenapa hisab apa? Wong rezeki sak plung-plungan banget. Saiki entuk sesuk entek, saiki entuk sesuk entek, saiki entuk sesuk entek. Golek neh terus. Lha mau sing ape hisab malaikat iku apa ngono. Tapi hisab iku apa? Ora ono turane. Umpama turane ya saithik ngono wae. Dadi umpama awake dhewe hisab kok soban ya. Lah kula mboten gadah napa-napa kok kat malaikat. Kok sampeyan hisab. Lha iki sampeyan lah nggo mangane anak bojo iku. Kumane anak bojo entek wisan. Ngurupati anak bojo wis entek. Malaikat wis, ya wis ngono. Tapi anak turane wagi. Sampai atusan juta, sampai omah duwe pirang-pirang, sampai mobil duwe pirang-pirang, kendaraan duwe pirang-pirang. Lah iku sing kuwi. Nah, mulane yai iku nak pesen karo santrine iku nak ndonga ora usah kepengin njaluk sugih, Cung. Ya. Ora usah kepengin njaluk sugih. Dadi Mbah Yai almarhum Mbah Yai Khalil Bisri iku nak pesen karo santrine nak ndonga ora usah njaluk sugih, Cung. Nak ndonga iku njaluk cukup. Njaluk cukup. Wong duwe omah ya awake dhewe iso duwe omah. Wong numpak kendaraan sepeda motor awake dhewe ya iso numpak sepeda motor. Wong duwe mobil ya awake dhewe ya iso tuku mobil. Raketang mok sitok, raketang rapate apik, tapi kan ra kudanan. Usume wong duwe melok duwe. Cukup. Wong iso numpak pesawat, ya awake dhewe ya duwe duit, iso numpak pesawat. Sih cukup. Bae kalau lebih serius nak pesen karo santri ini ora usah ndonga kepengin sugih. Ndonga kepengin cukup. Mergo ora sugih ku hisabe akeh, hisabe suwe. Lah nek cukup iku lak ya mau cukup ngene apa ya? Cukup wis jenenge cukup iku piye lah. Wis saiki ana sesuk ya pokoke akhir ana ngono wae. Wae njaluk anak
Budal sekolah duwe sangu ra ketang pas. Wae bojo njaluk skincare ana ra ketang pas. Wae bojo njaluk wedak entek ana ra ketang pas. Iku cukup. Wae bojo njaluk sepeda motor ana ra ketang pas. Iya iku jenenge cukup. Wae bojo umpamane bojo njaluk mobil umpamane ana ra ketang pas mbuh piye dalane. Iku jenenge cukup lah. Bayar iku nak pesen ngono, ora usah kepengin njaluk sugih. Pokoke sing cukup ngono wae. Cukup. Mergo ukuran sugih ku gak ana. Awake dhewe ku ora bakal puas. Ukurane sugih ora ana. Duwe omah sitok kepengin duwe omah loro. Wis duwe omah loro kepengin duwe omah telu. Wis duwe sepeda sitok wis saiki sepeda loro. Wis duwe sepeda loro kepengin duwe telu. Wis duwe sepeda beru kepengin duwe mobil. Mobil sitok kepengin kurang terus pokoke, Bang. Wis pokoke kurang terus. Ora ono syukure pokoke. Pokoke awake dhewe wis cukup ya wis. Iku berarti sugih. Isnani wa ajiluhuma Allahu fid dunya al-baghyu wa uququl walidain. Utawi rong perkara iku yo ajilu bakal nyepetno huma ing isnan sapa Allah Gusti Allah fid dunya ing dalam dunya. Al-baghyu suwijine apa iku jenenge ora apik karo dulur, ora apik karo kanca, ora apik karo tangga iku jenenge baghyu. Wa uququl walidain lan durhakane wong tuwa. Jadi ada dua perkara sing siksane iku bakal dipercepat karo Gusti Allah ana ing donya. Siji bagyun. Bagyun iku karo gampangane ya karo tangga ra rukun, karo dulur ra rukun, karo kanca ra rukun ya. Iku bagyun. Ya otomatis nek ra rukun awake dhewe urip ya rekoso ya, Bang. Rekoso karo dulur ra rukun. Karo tangga ra rukun, karo kanca ra rukun, ape njaluk rewang piye? Wong ora rukun. Dijaluki rewang ya emoh wong ora rukun, ora mbok apiki. Lha iku termasuk siksa. Awake dhewe golek wong rewang kok do ora gelem, iku termasuk awake dhewe tersiksa. Wong kok tak kokon kok emoh kabeh. Wong jaluk itu kok emoh kabeh. Iku termasuk siksa kanggo awake dhewe. Siksane donya ketok kan iku. Lah iku perlu dikoreksi kanggo awake dhewe. Nek apa kok wong dikongkon emoh. Wa uququl walidain sing nomor 2 durakane wong tuwa. Rawahu at-Tabrani an Abi Bakrah. Istanibul kibra fa innal abda la yazalu yatakabbaru hatta yaqula Allahu ta'ala li malaikatihi uktubu abdi hadza fil jabbarin